Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurulillah. La haula wala quwata illa billah. Rinengga manis aruming pambudi sinurung sohana tepi ing reh darmaning Sutresnatama. Tinarbuka wiwaraning sasama langening suka. Nuwun amit pasang kaliman tapik sinabetna ing iladuni linepatna ing tulak manu dumawaing tawang towan purwa narbuka hanurasa udar kawedar satemah babar enering jiwa kang utama larasing rasa ambabar endahing budaya ingkang amengkuwerdi angen-angen ingkang babar kaendahan endah lamun ta dinulu rinungu lan endah lamun rinaosaken enggalih gongso gumelar gumiring kidalang hambabar ringgit wacuca salah setunggaling budaya adiluhung wonten ing Nusantara. Panjenenganipun para pinisepuh aji sepuh miwas sesepuh ingkang tuhu kula bekteni sumrambah sagunging para tamu kakung putri werda miyang muda ingkang dahat kalingga murda ing akrami anyarengi ing arining radite kasih magut ing Soma Manis 13 April 2019 awit keparing sedya panjenenganipun Bapak Suyadi sekalian Ibu Suratmi anggenipun ngawontenaken tasyakuran wonten madyaning ratri menika kanthi nggelar ringgit wacuca sedalu natas kula ingkang tinangenah handharekaken panjenengan sedaya ngaturaken mengka ingkang dados urut rencening adicara ingkang sampun rinumpaka rinunce dening pangarsaning gati menapa dene panjenenganipun Bapak Suyadi sekalian Ibu. Mengka tasyakuran awit panjenenganipun Bapak Suyadi sekalian Ibu sampun paripurna kala siang netepi darmaning sepuh miwaha putra Mahargya Siwi dumateng Atmaja pawestrinipun ingkang dawah kawuntat nenggipun Roro Ayu Ria Tri Utami ingkang sampun sembodo jinatukrami kaliyan pun Bagus Angga Yuresko lampahing pawuwahan Purwamadya wusana mangke ayu rahayu wilujeng tanpa pamrih puji syukur langkung rumiyin tansah kita kunjakaken wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala awit rumtaing barokah rahmat menapa dene nikmat gumelaring ngalamat gesang wonten madyaning bebrayan agung mugi karahayon kawilujengan tansah sinanding lan sumandang tumrap panjenengan sedaya dalasan kula insyaallah wiwit ngenika ngantos laminipun amin ya rabbal alamin. Sagunging para tamu kakung miwah putri langkung-langkung para pandemen lan pametri budaya mengga ingkang dados urut roncening adicara ing ratri menika ingkang sepisan nenggih pambuka
Patih manjat yuk. Wahyut Sang Yaksendra para rupa mangasos kadhe anggen pangsembah kepapan selo kaplesan atolung mayu mangungsi kakyat kagodo hanggoko wah, nggih, menika malah dawah gampil. Menika sampun trep Kang Sinuwun sampun trep. Sampun jumbo menawi Lesmana menika badhe pikantuk kaliyan Manowati. Lho niku sampun trep dipun petang. Saking nami sampun gathuk, sampun jodho lho menika Lesmana menika. Ingkang kakung nama Lesmana, ingkang putri namanipun Manowati lho niku. Umpami dipun pendet kaliyan asma ngajeng lan wingking sampun trep sampun cetha Lesmana menika les lho Manowati menika tiba tiles lho sae menika sae amargi dawah teles lho teles terus lek sandang pangan wong loro mesti kecukupan bakal kecukupan lho niku menawi mekaten menika sampun jodhonipun Kang Wayah Lesmana. Nggih, menika sampun trep sampun jodho. Pun to? Pun ngandel kalian atur kula. Menika pun jodhonipun nika. Inggih. Priwaten kula badhe matur. Kaliyan anak kula pun Lesmana. Nggih anakku Lesmana.
wonten dawuh Kanjeng Rama. Ora ngono. Sadurunge sira karak marang Madukara luwih dhisik pun bapa midanget kepengin banget kang dadi aturmu. Apa pancen bener wis lahir batin nggone bakal kepengin bebrayan kelawan Putri Madukara kuwi? Nuwun inggih Kanjeng Rama. Menika sampun kula antepi. Antep manah kula menawi kula saged anggarwa dhateng putri gantilaning ati kula inggih menika Gendhuk Manowati mo. Inggih boten wonten panudya sanes sing dados cara menganting kula inggih namung Dinda Manowati menika mo. Inggih janjanipun menika kathah panudya ingkang kula tepangi. Nanging sedaya menika mboten wonten ingkang saged cumantel wonten ing manah kula kok mo. Menika estu mboten badhe ngunciwani Kanjeng Rama inggih namung Gendhuk Manowati ingkang mangertosi kahanan kula sejatosipun pun to pun tambahi selawe menika ganti retna kula nggih mboten purun kula tetep Gendhuk Manowati ngendatos ganti lengang manah kula kok mo menawi kula mangke mboten pikantuk kalian Gendhuk Manowati pun kula trimah mboten kula Rama salamipun pun dados pendhita mawon Rama. Ya ya nggih, ya. Yen to pancen mangkono bungah rasane atiku. Bapak Penemban, kula wonten dawuh. Inggih mekaten prastiyaning pun putra Lesmana. Ya, ya nggih Lesmana ya. Pancen nek wong lanang iki kaminuju lagi seneng iki tenan kok ya. Apa-apa iki ketok glewo-glewo ngono kowe. Ketok disawang ngono ki ya enenge mung wajahe sikahe lho iya Pak. Dikenalke sapa wae wis ora bakal. Wanuh gelem ki wis ora bakal. Nggih, pun. Nggih Lesmana yen pancen kowe lahir batin ya nggih. Lahir batin nggone ora bakal ya kuwi tresna kelawan putring Madukara nggih simbah nderek mangayi bagya kanthi banget ya Le Lesmana. Lan sira kula bisa ngluhurake asmaning Kang Rama, ya to. Sebab iki dudu putri sakbaene lho, Nggih. Enget Lampung to iku atmajane Satra Linuwih. Kula Lesmana kanggo sang Anggara bakal mangun bebrayan kelawan Manowati. Prayoga sira midhakno dawuh ku ya Nggih Lesmana. Kula Lesmana pripun, Mbah? Pancene dasare miturut petungku iki wis cocok kok nggih, cocok. Menawa kowe iki dhaup karo Manowati kuwi wis trep, wis jodoh merga kowe atmajane ratu, ya to. Kowe atmajane ratu, atmajaning satriya si Manowati kae. Ngerti ra? Inggih mo. Yen manut petung kelahiran kuwi wis cocok. Wis tak etung, wis tak bukake primbon ngono kae. Sampun pasti jodoh kula Eyang. Insyaallah. Wis pasti jodohmu kok nggih. Wis. Mula tak jaluk kudu mbok antepi. Ya, wong tak jaluk sumur kaya Lesmana. Gandeng kuyat majaning Satriya kudu bisa nggonmu ngreksa, kudu bisa nggonmu momong kelawan calon garwanira. Kawrana nggih Lesmana. Wong dadi nganten kuwi ora gampang kaya wong nglumahke tangan kuwi ora gampang kok nggih. Tenan. Yen nglumpahke tangan kuwi gampang kari mlumpah ngono ning nek manten kuwi pancen angel sanggane. Lajeng kersanipun Kanjeng Eyang Dara kados pundi? Pancen ngono yen to lagi kapinunjun tenan. Tak akoni ya to, temanten anyar iki kaya jagat iki dheweke iki wong loro ya to. Jagat iki kaya duweke wong loro kuwi nek kapinunjon temanten anyar ya to. Liyane padha ngontrak kabeh. Sing kakung ya to, nyawang sing putri ku ya ketok glewo-glewo ngono kae. Kaya golek kencana bareng wis omah-omah. Kira-kira setahun rong tahun ngono lah kok irunge bojone kuwi luwih mbangir irunge bojone tanggane kuwi lho coba.
Kuwi menawa sing kakung nyawang sing putri, nggih to. Semono uga sing putri nyawang sing kakung. Yen kapinunjon temanten nyanyar kuwi kakak sing kakung disawang ki gagah tenanan ngono kae. Gagah ronggah-ronggah Birawa. Nggih to. Bagus alus ya Raden Janaka. Wah. Bareng wis omah-omah nggih to. Anake wis metu 1 juta 2. Dadar sak jatine wujud. Wis. Jebul kakunge kuwi wong sing seneng grudak-gruduk nggih to. Dolan tanpa sanja, lunga esuk mulih tengah wengi. Wah, ngono iki sedhe wangi seneng udang kae, kucing karo yoker ngono kae kok. Nggih. Mula ngene nggih Lesmana. Dadi kabeh kuwi owah swasana mula pakeme wong bebrang kuwi ana 3 perkara nggih. Pakemipun tiyang bebrayan menika wonten 3 perkawis menika menapa yang ngene nggih. Wong sing jenenge wong omah-omah kuwi bakal malih 3 perkara. Menapa mawon Mbah? 1 ya kuwi makutha. Kaping pindho kuwi makuthi, kaping 3 kuwi makutheteran ngono kae. Makutha kuwi agem-agemaning ratu, wong kuwi yang lagi didadekake manten Sri Kabagya Sri Nugra Sisungga wong sak warga, ya to. Banjur sinunggi-nunggi para tamu diberkahi para sepuh sasat kaya ratu sedina ngono kae nggih. Sasat kaya Narendra sehari bubar gawe gletak, ya to. Esuk-esuk ratu mau wis malih dadi makuthi. Tegese dadi patih. Patih iki pangkate ya mung kuwi mau. Dur-dure mung dadi kongkonan. Mekaten nggih Hyang. Iya. Nanging kawrata ya nggih. Tak jaluk maneh kowe sungkema marang maratuwamu. Tanpa beda nyungkemi marang wong tuamu dhewe sebab apa? Sembah kuwi dununge ana 5 perkara nggih. 1 manembah marang Gusti kang akarya jagat. Kang wis nitahake kowe trep kelawan tuntunane, trep kelawan saringate rasul-rasule nabi-nabine kae nggih. Kaping pindho ya kowe manembah marang wong tuamu kang wis dadi lantaran tumrap piwah tumurun ning jagat raya. Kaping 3 kowe bisa manembah marang sedulurmu tuwa kang wis momong marang kowe nggih Lesmana. Kaping 4 manembah marang gurumu kang wis minterake kowe. Sing pungkasan manembah marang maratuwamu kang wis maringi swarga nikmating rasa nggih. Waduh. Nganggo swarga nikmating rasa barang kuwi. Mangke rumiyin eleng. Kok mara sepuh menika maringi swarga nikmating rasa menika swarga ingkang pundi Yang? Lule. Ngene Lesmana. Tak kandhani. Coba rasakno nggih, rasakno. Calon garamamu atmajaning Ratu Arjuna silih Dewi Manowati ya to. Wiwit bayi diglowenthah ya to, ditik-itik. Bebasan dituduh kaya manuk, didulang kaya bayi. Bareng gedhe disekolahke wiwit SD nganti tekan perguruan tinggi ya to. Pungkasane dadi sarjana, dasar rupane ayu. Oh, ora ngerti sangkan paring bilahi. Kenal ya to. Kenal wae durung jenenge Lesmana. Ora dosa, ora perkara, ora kandhang, ora langit kowe dipasrahi anake wadon sesilit Dewi Manowati. Jenenge wong tekuk-temuk nemu kethuk ya ta. Wong siji utuh ora dilongi, kuwi jenenge kowe diparingi swarga nikmate rasa lho. Ora ngopani wit cilik bar gedhe kok terus mbok tengi lho coba ngono kuwi. Kuwi jenenge swarga nikmate rasa. Ya sebab calon garwamu kuwi kang bakal mbok ajak urip bebarengan ana ngalam padang Purwanadya nganti wasana Lesmana. Ngaten ya. Iya. Nggih. Awit sawe iku gedhe dosamu ya nggih, lamun sira ora bekti kelawan maratuwamu ya to. Aja kaya mburu iku. Pinten ora tak kandhake. Wonge melu. Enek fotone. Ha iya. Bekti ya marang wong tuamu, maratuwamu dibeteni. Kaya anak wedok anggun kuwi, bekti karo calon maratuwane. Makaten Yang. Iya.
angka 3 menika makutha menika kados pundi yang ngene nggih. Ngene. Jangkape angka 3 nalika kowe bebrayan kelawan garwamu isih ngenger marang tuamu, ya to. Besok yen duwe anak siji utawa loro wiwit dipisah, mbuh digawani omah apa pekarangan, apa lemah, ya to. Sing maune kowe tumandang apa-apa sarwa isin, nyambut gawe kasar kowe isin, ya to. Bareng kowe wis omah-omah, anakmu saya tambah akeh, ya to. Engko kowe dadi buruh, kowe dadi ora isin. Boro-boro ora kewuh, yang perlu lunga menyang kutha gedhe dadi kuli bangun ora masalah. Yo. Kuwi awit saka iku Lesmana. Yen telung perkara kuwi wis kineker jero atimu, mergage kowe rabiya. Rabiya nggih, rabiya. Rungokno iki mburi iku sing durung rabi-rabi kuwi rungokno. Yen telung perkara kuwi durung kecekel ning tanganmu kok aja ndak rabi. Yang sekiranya telung mau urung kecekel, oh, wis bakal nyetak kere kok nyetak kere mengko. Inggih yang perkawis semenika sampun kula manah. Wah, iya. Ya kudu ngono. Pikir to, Nggir. Aja mung maton delap-delep bae. Delap-delep niku napa? Hes ora tak kandhani. Tak WA wae mengko. Hah, wis Nggir kuwi. Ature mbahmu kaya mangkono kuwi mau. Bapak Penemban Durna. Kula mboten dawuh Nggir. Inggih. Menawi katen prayogi dinten menika manten dipun budhalaken dhateng Madukara. Oh nggih. Prayogi menika dinten menika sabab menika sampun ndungkap wayahipun Jawah. Jawah menika panah kanugrahan. Lho nika. Pun yen ngeten iki wayahe wong dadi manten sak penak-penake. Anggere udan ngene iki nek dadi manten, wah. Ora lairen sing padha makarya. Nah iya. Lajeng sinten ingkang minangka wakil kula? Nggih. Pun samangke kula piyambak ingkang badhe bidhal wonten ing Madukara. Pun ingkang kula badhe nglarapaken temanten sowan dhateng Madukara samangke kula. Mripataken inggih langkung prayogi Bapak Penemban inggih dados wakil kula. Inggih kula suwun ingkang adhapaken kaliyan ingkang wayahipun Lesmana. Kula nyuwun pangestu nggih mon. Kula tumulingga bidhah sak menika sowan dhateng kasatriyan Madukara mo. Ya nggih Lesmana. Mbok menawa mengko ganti tapak pun Bapa bakal mertui marang sira kula Lesmana. Nun inggih sinuwun, ngajeng kula nyuwun pamit sinuwun. Kula badhe tata-tata. Tata-tata nglarapaken dhateng wayah kula Lesmana dhateng Madukara. Bapak Begawan Durna. Awon sae dhateng Lesmana kula semakaken kersanipun Bapak Penemban Durna nggih. Menawi mekaten kula nyuwun pamit sameneika sinuwun. Kula nggih nyuwun pamit Rama nyuwun pangestu Rama. Paman Sengguni, kula wonten tinimplannya dawuh sinuwun. Tak suwun aja banget negake kelawan ponakanmu si Lesmana.
Tasuwun metu njaba nganti Wadyabala Kurawa. Kinten jampangi anakku Lesmana Prapta Madukara. Inggih. Terwaca dawuh paduka ingkang sinuwun. Keparenga pun bapa nyuwun pamit madal pisawanan. Sira paman aja keri nderek pisan marang kasatriyan Madukara. Inggih kula nonton inggih dhateng senika. Yai Kartamarma. Inggih kula nonton wonten pangandikan ingkang dawuh sinuwun. Siadi aja keri. Tumuli nderek paman Patih Harya ngarak budhaling temanten marang kasatriyan Madukara. Kula nonton inggih. Sendika ngestaken dawuh keparmaduka madal pasowanan. Iya. Tajaluk ngiras pantes bubarna Wadyabala kang padha ngantung seba. Pun Kakang tuli kondur ngadaton. Tak suwun aja nganti nalisir saka kaprayenan.